Aji ki ora cetha. Lah piye? Malah ngakon meleto. Aji kuwi Iso. Kayak kene dipine. Ayo kene dipanggo mbake. Iya. Wis. Udah, Bu. Sudah waktunya makan. Kan wis bar adus wis wangi waktunya Mati. Makan. Amin Allah. Amin. Oh, sik wong sido. Oh, sik urung sido lagi Oh, bocah. bayi lancang. Bayi iki mbok yo kosek sing Ora pareng nakal. Oh iki anu nembe selapan ya. ususe jek lembut. diulang mbok. Gah, mamane yo. Mama kan didublake mah. Lah dadi Bayi iki jek umur selapan ki ususe lembut. Aku tuku nyerangah loh. Kae ngono lho. Kae gilane di mama kan didublake. lah jenenge Kathokmu ki kathok gajah ki. Gajah Oh, tukune nang ngendi kuwi? online. Online. iso muni apa ora? Bayi kok coba anu spesiale apa kathok gajah ki? Gajah. Enggak. Gajah. Telinganya lebar. Telinganya lebar. Matanya dua. Matanya dua. Taringnya panjang. Mm-mm. Bunyinya. Oh, dadi bisa muni. Heeh. Oh, Iki iso muni coba nggonmu, Pak. Coba nggonmu, Pak. Iso. anu munine engko jam ber Beda unine. Unune piye Pak kono Pak? Wah, iki lha niki Kowe iki kleru lek mung Tenanan kok. sadar aku beton. beton piye ta? Dikerowok tenan yo senep. Kapan duwe ya? Genten mboten Nerake tanggo komplit-komplit ya. Lah iya ya mrene pura kencing batu. Lah ketang sak taloke Iya. gitu. Talok. Iya ra. Ya aja ngece. Nyatane ya ngono kok. Ya bener kuwi sak talok loro taloke. Lah mulo. Tengah kaya lombok. Lombok sret. Apa teropong. Aku cek gemes karo kowe. Seneng tenan seneng. Ngombe sik, ngombe. Udah Pak. Udah minum. Neh apa ora? Neh. Minum neh mesake. Ora ngerti. Apa? Iki bar dinggo nyetek tegesan. Gak apa-apa vitamin. Tur kowe ora iso mati kok. Kok iso mati? Ora iso. Sik Pak, barang urip ning alam donya iki bakale mati. Lah kabeh. mesti mati. Bapak aku ora iso mati, aku ya urip lho ngene iki. Ora iso. Kok ora iso? Malaikat sok bingung. Bingunge piye? Bingunge. Dengan mesti pandangane lak karo kaya yang biasa. Iya. Wah iki ora mungkin yen mati. Wetoke wae. Kowe urip muga-muga umurmu dawa. Amin, Najan amin, to amin. ususmu cendak, umurmu dawa. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Lah nganti teko ngisor. Iki trale gajah. Iya, arep ngaturne apa? Oh, ibu iki ajeng nembang apa? Iya. Ibu. Apa Sampai- tuh? Wonten pamundutan menapa? Wah, akeh banget pamundutane. Sampai gunung ya, Nggih. manjake piyai loro. Sip. Kok Aku sip, nek Pak? kowe seneng. Kok Sik sik? riyokan kowe, sik gulung-gulung kowe. Oh iya. Aku sing mung anu nembangi tok. Iso to? Melu paler sarwa iso. Jo meneh kok mung tembang cakepan. Kudu iso apal notasi. Suwe ra kepethuk kok ya. Welok timen Melu jos. sanggar seni. Lah caping gunung kuwi bukane notasine sing kepiye? Moci roci. Kuwi tok. Kuwi caping gunung. Wis teko ngendi-endi cacaku wis ngantip kan. Oh, umpamane lagu ninggal katresnan. Ninggal katenane pelok. Heeh, bukane